Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum wa lahum 'adzabun alim. Istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, apa ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah, sing nyariatno sedekah. Ja monggo teka sapa rajulun sapa wong lanang. Bisein kelan perkara fatasaddaqa monggo sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisein kelan perkara kasirin ingkang akeh. Pakola monggo komentar sapa al-munafiqun, monggo ngucap sapa al-munafiqun pira-pira munafik, oleh ngucap murain, utawi wong sing sedekah akeh wong sing riya, wong sing pamer. Wajah lan teka sapa rajulun wong lanang, fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisa in kelawan mok sak genggaman tangan kalih sak. Faqalu mongko padha matur sapa padha komentar padha ngucap sapa munafiqun. Inna wa ghaniyun an sadaqati hadza. Inna wa satamni awal ghaniyun sing sumuge an sadaqati hadza saking sedekahe wong iki. Panazala mongko tumurun apa ayat alladzina yalmizunal muttawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskhuruna minhum. Wong munafik ku sapa? Rupane alladzina iku wong akeh yalmizuna mustadaun yalmizuna ingkang padha ngenyek, padha menghujat atau padha mencemooh sapa munafikun. Ya ibuna tegese padha mencemooh sapa munafikun al-mutawwi'ina ing pira-pira wong sing nglakoni tatawwu, nglakoni kesunatan. Ail mutanaffilina tegese wong sing nglakoni kesunatan kabeh. Minal mukminina saking pira-pira wong sing iman, sing berdasar iman, fi sedekah ing dalam babagan sedekah, ing dalam masalah sedekah. Waladina lan wong akeh lae jiduna kang ora padha metuki sapa ladina illa jihdahum kecuali kadar kemampuane alladina. Taqatahum tegese kemampuane alladzina. Kaya tuna mongko padha nekani sapa alladzina bihi kelawan ikilah jusdahum bihi bijustihim. Fasaruna mongko padha ngenyek sapa munafikun minhum saking alladzina. Lawal khabaru te khabar iki cara terkiti maksudi. Wal khabaru te khabar min sakhira wa minhum. Sakhira ngenyek utawa mencemooh sapa Allah minhum saking munafikin. Jazahum tegese ngenyek sapa Allah ing munafikin ala sukhriyatihim ing atase oleh ngenyek sapa munafikin. Walahum lan tetep kedhe munafikin azabun disiksa alimun ingkang larakno. Istaghfir lahum jalu sepura sira Muhammad ya Muhammadu Muhammad lahum maring munafikin. Aula tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin. Utawi dawuh istaghfir lahum iku takhirun iku ngekeki pilihan lagu maring Kanjeng Nabi. Ngekeki pilihan fil istighfar ing dalam jalukna sepura watar kihilan ninggal istighfar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni khuyyirtu fakhtartu. Inni sak temene ingsun khuyyirtu iku dingkon milih sapa ingsun. Mulane fakhtartu mongko milih sapa ingsun. Yakni ngersakno sapa Nabi al istighfar ing milih jaluk sepura. Ya lu nak kurang merapek. Rawahu miriwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Intas taghfir lamun jaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin sab'ina ing 70 apane marratan apane ambalane. Fala yaghfiramu ora bakal nyepura sapa Allah lahum maring munafikin. Ila den ucapno apa ngene.
Al-muradu te perkara kang den kersakno bisabina kelawan 70 iku al-mubalaghah iku nemen-nemen iki kasratil istighfari ing dalem atiye istighfar. Wa fil Bukhari lan iku tetep ing hadis Bukhari utawa dawuh hadis law a'lam. Hadis sing rupa dawuh law a'lamu lamun ngerti sapa ingsun. Ani ing satemene ingsun laujit lamun nambe ingsun alat sabina ing atase 70. Gufiro den sepura sapa wong munafik. Lazit tu utawa ghafara kok kersa nyepura sapa Allah. Lazit tu yektine nambahi sapa ingsun alih ing atase sapi. Wal muradu te wakila lan den kersakno apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersakno iku ala dadul mahfuz iku bilangan sing tertentu. Di hadis krana hadis Imam Bukhari adzan kelan maneh wa sa'azidu ala sapi. Lan bakal nambahi sapa ingsun ala sapi ing atase 70. Fakayana mengkon jelasna sapa nabi lagu maring ikilah. Fakayana ruh hasmal maghfirah. Fakayana mengkon jelasna sapa Allah. Fakayana mengkon jelasna sapa Allah lagu maring kanjeng nabi hasmal maghfirah. Ing den tutupe kemungkinan disepuro ya tau. Potensi diampuni ditutup kanggo wong munafik. Kelawan ayat di ayati sawaun alaihim astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum. Sawaun padha uga alaihim ing atase munafikin. Astaghfar ta'ala to njaluk sepura sira lagu maring munafikin amlam tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira lagu maring munafikin zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih zalika te mengkono-mengkono agama ufranu bi annahum lan satemene munafikin kafaru ngafiri sapa munafikin billahi lan Allah wa rasulih lan utusane Allah wa mawuti Allah lain ki ora nunjukna sapa Allah al-qaumal fasikin ing kaum-kaum sing fasik al-qaumal fasikin ing kaum sing fasik-fasik kabeh. Kula terangno ini termasuk ayat-ayat sing diharamno maca bismillah ngantos akhir surat Hud. Kula baleni malih terus niki termasuk masih ayat-ayat sing cara prosedur qira'ah niku boten disunataken maos napa bismillah. Ngeten iki kula terangaken. Orang munafik niku muncul sakwise Islam kuat di Madinah. Sausé sambat ngemudi. Niku beberapa kali tenggene masalah ngaji teng pengajian niku kaitane wong munafik iku kalian Kanjeng Nabi kalian sahabat. Tapi kali ini lebih fatal. Ini ku urusane komentaris juga. Ngeling-eling tenan. Peristiwa paling tragis sing dadekno wong munafik umpama dijalukno sepuro Nabi tetep ra disepuro niku menyangkut sukhriyatus sedekah. Eling-eling. Peristiwa paling ekstrim, paling orang munafik dianggap salah. Niku peristiwa sukhriyatus sedekah. Niku ngenyek napa? Sedekah niki. Dan ini peringatan bagi kita semua sebagai seorang muslim. Kalau bolak-balik matur teng mriki teng ngaji teng pundi-pundi bolak-balik matur. Sedekah itu bukan nilai jumlah nominal, tapi nilai fungsi. Ini kalau bolak-balik matur iso wae sedekah dua berkawan yang miskin. Dengan berat 1 kilo, luwih utama timbang sedekah antar wong sugih. Misale sampean sugih, kelar kaji sangu 50 juta. Duwe kanca sugih disangoni sak. Artinya orang kaya yang kelar kaji ini kan enggak begitu mendesak butuh duit sampean sak juta. Karena dia kelar kaji. Beda dengan dua orang miskin berkawan. Tukang becak kancanan tukang becak padha Islami. Anakku lahir gak di beras-beras. Tapi beras tak gitu. Tapi taruhannya nyawa, kalau tidak dipinjamin beras, maka keluarganya situ tidak makan. Berarti beras 1 kilo antara orang miskin berhutang yang untuk makan, ini tentu nilainya lebih tinggi ketimbang 1 juta kanggo nyangoni wong nopo kasih. Karena ini antara orang kaya dan tidak mendes. Paham? Jadi rumah tenan. Dalam sistem sosial kita, gitu, jaring sosial kita, sistem sel-sel kehidupan kita. Itu yang menjadikan kita hidup sampai sekarang ya sel-sel ini. Malah nek dinyak kok Allah ora trimo tenan. Kulo baleni malih. Sing ndadekno kita sak buyut-buyut kita, sak leluhur kita isih urip. Iku sistem sedekah sing sel-sel begini. Mungkin kita sekarang tidak ngalami, tapi mungkin orang tua kita, mbah kita. Tahu ada beras diutangi tonggo beras 2 kilo. Tahu apa kelahiran tidak kuat moro puskesmas.
diutangi atau dipinjemi tukang gojek dan sebagainya dan sebagainya. Atau toleransi tukang becak yang mau gak dibayar dulu, mergo ngetero kelahi. Artinya yang kita alami sekarang kita punya ketahanan hidup itu baru kayak sel-sel sedekah yang kecil-kecil ini. Tapi punya nilai yang cukup prinsip. Timbang sekarang sedekahnya mensos yang mungkin jumlahnya miliar atau donatur dari barat jumlahnya miliar, tapi saat kita sebetulnya tidak mendesak. Sebab itu sel-sel sedekah yang taruhannya nyawa ini ketika dinyek. Wong munafik kok gak terima tenan sampai umpama dosa iki jalur para nabi tetep ra disepuro. Lu kan fatal kan. Kulo nu ngrasakne tenan. Kulo nu ngrasakne. Kulo baleni malih iki. Sistem sel, sistem jaringan sosial itu di Mekah, di Madinah, di Indonesia, di seluruh dunia itu sama. Jika antar orang miskin berkawan, tentu pinjam meminjam itu masih urusan nyawa karena taruhannya apa? Nyawa itu masih seputar makan. Anak loro taruhannya nyawa tenan. Wong lara tuh periksa dokter aja kejar-kejar. Jadi sekali sing nulung urusannya nyawa tenan. Nah, juga mboten pukulan periksa dokter. Kulit terlalu ya periksa apa? Sing nulung ora pati diganjar urusan engkek mawon. Paham ya urusan apa? Wong lara sekali periksa wis fatal. Mergo ora arah kejar-kejar mboten periksa. Jadi sing nulung pelajaran tenan wong taruhannya nyawa. Niki ruwono tenan. Meskipun sing nulung ya padha kerene, tukang becak, ditumpakno ojek. Tapi ini ketika dihina, ketika Allah disepura orang. Nah sekarang kalau terusakan sing kaitane munafik zaman Nabi. Iki rumono tenan. Mayoritas sahabat saat itu juga miskin. Nabi untuk wahyu instruksi perang Tabuk. Perang apa? Tabuk. Niku sing disebut perang Dzatil Usrah, perang paling sulit. Niku sahabat-sahabat yang kaya kayak Sayyidina Utsman itu menyumbangkan sekian ratus unta, sekian ratus napa jenenge kuda, sekian ribu persenjataan. Begitu juga Tolha, Abdullah bin Zubair itu orang-orang yang kaya-kaya. Tapi yang hebat apa? Niki harus jadi pelajaran bagi kula jenengan. Sahabat-sahabat yang miskin, cara mriki kados tukang becak, tukang sayur, orang-orang miskin. Itu tidak membebani konsumsi pada Nabi dan pasukannya Nabi. Mereka urusan konsumsi yang kira-kira perjalanan sampai 1 bulan itu ditanggung sendiri. Padahal mereka orang-orang miskin. Sampai dalam kejadiannya satu orang itu hanya berbekal 1 genggaman kurma. Iku nganti wis entek kurmane niku kulite jadi disesep. Bahkan sebagian sahabat itu 1 kurma diisep 2 orang. Apa? Tapi gara-gara sistem ini juga semua uang besar dari sahabat-sahabat kaya, dana besar, kata saking Abdul bin Zubair, saking Tolha, saking Utsman, itu dipakai persenjataan atau kecukupan militer. Tidak perlu dibelanjakan beras untuk konsumsi ini. Kalau bolak-balik nyontok ngoten, tapi mungkin kalau di tradisi kita tidak populer. Tapi kalau saya berani tidak populer. Kalau nyontokno bolak-balik, kalau jamiah istighosah itu 5.000 orang. Yang sugih nyumbang 2 juta, yang setengah sugih setengah juta, yang sugih banget 10. Uang 20 juta itu misalnya dalam jamaah ngaji itu dipakai perpustakaan, itu untuk kitab pirang-pirang judul. Tapi kalau yang miskin gak urun tiga konsumsi, itu untuk bersego sak piring. Sing mangan di ora warak, bariku ya gak ono bekas. Karena yang miskin menjadi beban yang urusan konsumsi. Itu perang Tabuk harus jadi pelajaran. Orang-orang miskin yang miskin ini tidak jadi beban konsumsi. Sehingga uang-uang besar oleh Rasulullah tetap digunakan untuk beli peralatan apa? Militer. Sementara yang miskin menyelesaikan masalahnya sendiri, termasuk dengan penyelesaian paling tidak itulah, cara paling minimalis. Ini orang wong loro mau tak ukur mau tak genggam, wis entek dagingnya jadi pangan apa isine. Sampai gendena. Fakana ahaduhum yamussu tamrotan wa yatanawabu bainahum. Ada lagi 5 sahabat, mau duwe unta sitok. Karena perjalanan panjang dari Madinah ke Tabuk. Wis 1 kilo sing numpak aku, kok 1 kilo kuwi. Dan dia sampai hasil sampai Tabuk. Padahal bermil-mil jaraknya dari Madinah. Iki rumono tenan peristiwa. Sehingga apa yang terjadi? Karena orang miskin tidak membebani angka besar, biaya-biaya besar, maka perang itu bisa dilakukan mereka yang kaya, yang miskin. Karena yang miskin tidak jadi tanggungan yang kaya. Ini rumono tenan.
Kayak apa andikan itu bisa dipraktekkan sekarang. Sehingga uang-uang besar atau dana besar untuk hal-hal yang monumental, yang miskin terlatih menyelesaikan masalahnya apa? Ini penting kalau hari ini. Terlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Ini wonten sing haru, guys. Wonten sahabat badhe perang besar. Padahal di Tabuk ini nanti yang dihadapi pasukan Romawi ini. Pasukan apa? Romawi. Itu ada sahabat yang hanya punya kuda satu. Padahal miliknya 10 sahabat, nanti jatah gantian. Kemudian hanya sangu kurma 1 genggam. Engkau mangane nggih gendena. Mangane pelaturane ngene. Engkau nak mangan aja dilek. Nak dilek gak langsung tak. Mau kon dimut gendenan, napa disesep napa? Gendena. Itu kan ngeri. Itu ada riwayatnya itu. Akurat, saya punya data akurat. Tapi apa yang terjadi lewat barokah perjuangan ini? Jumlah orang Islam yang bisa perang di Tabuk sangat banyak, menandingi jumlahnya pasukan Romawi. Kalau bolak-balik matur tenggene ngaji, dalam sistem gizi atau sistem manusia dalam makan itu saja ini podo mawon. Kalau bolak-balik matur contoh gampang poso. Ketika ada Nabi nak wis wae buka nang buka, walau bijur atimain meskipun dengan seteguk air. Sampeyan ora percaya wong sing gagah ngombe seteguk air, mbek wong sing gagah mangan sak piring wareg bariku yo ngopi mangan gedang goreng, mangan es buah. Itu andekan sama-sama bawa pedang jotosan 50-50. Pokoknya dalam Islam itu yang penting orang itu punya asupan. Ada yang diminum. Artinya ya teman. Sampeyan enggak bisa tanya, lho Gus wong mangan kira mangan nak perang kan mesti kalah. Wong ngombe sak gelas. Ambek sing ngombe sak liter. Orang yang mangan 1 puluhan, 1 sesuap nasi, ambek sing mangan sak piring penuh. Iku nak jotosan yo 50-50. Paham? Apalagi dalam perang ada senjata, itu butuh kelincahan, butuh nasib. Yang penting orang blas mergo gemeter, tak blas napa. Gemeter ini tenan, mergo nak blas apa? Makanya itu sahabat di teori ini, kalau sama sekali tidak, itu gemeter, itu realistis. Sebab itu gawa kurma, tapi pelaturan ora oleh dimakan. Mau napa disesat. Mengko nak dimakan teh. Nak dilek napa? Teh. Nah peristiwa ini dari wong munafik, agama kok ngene iki. Sedekah kok ngene ora arep ditampa pengiran, sedekah sesep-sesep kok. Tapi ternyata nilainya sangat berarti. Hingga wong munafik sing ngenyek peristiwa ini ra bakal disepuro pengiran. Senajan to sing njalukno sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking salah ya Mas. Lho kula bolak-balik matur iki. Ini iki mboten napa-napa niki. Kula ini untuk kepentingan ilmiah. Saya hingga detik ini, itu ambek orang-orang tetangga saya yang punya toko kelontong, terutama toko ber. Itu hormat sekali. Bahkan kalau sering ditegur, Gus Dinan beong biasa kok oleh hormatmu. Itu semua, terutama yang terkenal sosial, karena sederhana teori saya. Wong koyo aku wis kiai. Wong ramangan utang aku rawan. Wanine mbek toko iku. Jika kalau kita tidak pernah diutangi orang-orang miskin karena kita dianggap sesepuh masyarakat, ya beri hormat sama mereka sing ditakdir berkesempatan apa? Utang. Dan itu artinya punya toko kelontong yang berjiwa apa? Itu saya tunjukkan ke mereka kalau saya hormat, respect. Akhirnya yang terjadi apa? Sing di toko dihormat pula sebagai ulama, saya hormat dia sebagai media sosial. Karena orang utang beras taruhannya nyawa. Pinjam uang saat kelahiran juga taruhannya apa? Dan sel-sel ini yang bisa menyelesaikan orang-orang kecil. Wis dadi sunai pangeran kirim si kancane kere. Gak mungkin dong kire kancane wong sugih. Satpam utang-utangan mbek satpam ora mbek majikane. Nggih, Bu. Lho nek utang majikan mergo anak bojone wis koma ning rumah sakit sak wulan lagi utang majikan. Tapi pas komane berangkat lho tetep antar satpam. Paham? Dan itu di jaring sosial pasti prosesnya. Jika pertolongan-pertolongan ini punya arti penting dalam kehidupan. Makanya sekali dinyek Allah duka tidak akan termaafkan. Tadi sampai itu tobat, namanya itu tobat. Lalu Kanjeng Nabi riyen zaman sugeng, tiap uang sing setengah sugih atau setengah melarat, pokoknya kudu wajib duwe jaran. Terus ini wajib di sepeda motor. Itu elek lah wajib. Terus zaman Nabi itu dididik. Alasannya dianggap konten siaga satu kalau ada perang ya cepat. Kalau ada pertolongan gitu kok. Jika
Sehingga sampai disebut ning Quran wal khaila wal biwala wal hamira litarkabuha napa. Sing rumono tenan. Terus sahabat-sahabat riyen juga ono penalaran sistem gizi. Sing penting perang itu tidak sama sekali tidak makan. Yang penting ada asupan, termasuk carane kurma satu digilir diisep, tidak boleh dilek, kontak nanti. Tapi yang terjadi apa? Sing jelas gara-gara dana-dana besar dari Tolhah, dari Zubair, dari Sayyidina Utsman tidak untuk konsumsi eling-eling marat-marat gue. Akhirnya Kanjeng Nabi bisa belanja peralatan militer. Kamane cara kuno iso tuku pedang, iso tuku panah. Lho umpama kok sing melarat ini jadi beban padahal jumlahnya 3.000. Iku entek nggo tuku beras. Jadi kelar mangan tapi ra kelar per. Kalau jamaah ngaji ini kelar mangan ora kelar di perpustakaan. Kok nek mangan. Jamaah ngaji sih ra ngoten. Mangan kelar, makane wong 1000 kelar. Ini lagi gedung ra kelar, duit entek nggo gawe napa? Itu harus jadi pelajaran. Itu setengah arah bener atau ngoten. Barani salah wong ngek mangan wong kok salah, barani bener mangan yang mau mangan tempat ngaji cek mangan menawi banggune. Lalu kalau nak ngaji ning dindi kuwi ras babe salat kok haram mangan, sak upol lang mari batal. Mergo pangerane mangkel. Ning omah mangan kan ngas salat ya apa. Lalu kalau ngaji teng Bojonegoro teng mriki syaraté sitok, aja ana acara mangan. Lah kenapa Gus Kiai kok ngaji ra mangan? Ning omah wis mangan pas ngaji kok mangan menawi ganggune mangan. Artinya kita harus tahu lah, profesional. Ning omah wis mangan kok pas ngaji kok. Ngaji acarane ya ngaji. Riwayat dawuh Nabi to apa pas ngaji kok. Bukan amangan mesti kok bakasane ngono. Enak sing mangan wingi ya timbang sing kibar. Engko misale mau teh itu tak kok ora ono daginge. Wah repot. Ngomong ngono ya sing ngawur lho wae. Mungkin kan sing melarat tomak sing sugih mantel perkara ora tau dimatur nuwu. Ini mari Islam rusak. Sepele tapi merusak mental, merusak apa? Kalau sahabat dulu ndak. Sahabat yang miskin-miskin itu berlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Sehingga dana-dana besar untuk keperluan yang lebih penting. Dalam konteks perang Tabuk tentu itu dipakai peralatan apa? Militer. Namun timur. Ada satu sahabat yang punya apa, ono sing duwe jaran sitok liyane ra jaran kok gentenan. Sehingga gak terlalu capek. Jadi 1 kilo ditumpaki iki, 1 kilo ditumpaki iki gentenan. Sementing sama-sama iso derene Nabi menuju ta. Tapi yang perlu diketahui jamaah niki kan niku. Orang-orang munafik sing ngenyek, wong kok sedekah sak kurma. Wong kok sedekah mesti genggam. Iku ra disepuro pangeran senajan to dijalukno sepuro. Sekarang dalam sistem jejaring sosial kita nyekseni ku tenang. Kita ada keberlangsungan hidup hingga detik ini itu bukan barokahnya presiden, bukan barokahnya menteri sosial. Ada hidup di kampung-kampung, di gunung-gunung, barokahnya utang-utangan beras lagi. Presiden tak koordinasi, kowe itu desa sowe ora karuan. Nah iku onten nih. Utang monggo onten terus dijupukno ora. Kilo, yo ora usah tanda tangan. Yo ora usah kartu BLT. Artinya benar teori Quran kalau juga di sepuranya kurang ajar tenan. Kita hidup sampai sekarang barokahnya sistem online, sistem langsung yang dilakukan antar tetangga, antar tetangga. Wah, rugen sampai kelahiran suangger diutangi. Ya sing ana mlebu rumah sakit selamati, wis angger wong berangkat. Wis ora ana catatan tanggung jawab agunan gak ono. Coba kalau sistem sebaik apapun yang diciptakan pemerintah ono tanda tangan. Pernyataan kok RT bahwa ini miskinnya terkenal itu butuh pernyataan. Miskinnya sangat populer di dekon. Ucap kok dia surat apa? Pernyataan kok RT, RW tanda tangan di lurah kalau ini betul-betul miskin. Miskin kok di maklumat no. Kok ini ya ketok. Boleh pemerintah. Artinya oke lah pemerintah begini itu baik, tapi sebaik-baiknya pemerintah tentu masih fungsi sistem sosial yang berjalan antar kita. Malah ini oleh dinyak tadi sepuluh tanan betul. Mungkin, ulun bolak-balik mah. Si ono polisi, si ono menteri sosial, paling siaga satu tetap masyarakat. Ono kecelakaan polisi ngurus sausi iku. Pertama sing nyingkir rokoratan tetap masyarakat. Pertama ketika emergensi sing ngetero ke rumah sakit setempat juga makanya hormati. Orang kebanyakan harus kita hormati.
Karena itu sistem sosial yang didesain Allah murah meriah. Murah apa? Kalau ini matur ngabur-ngabur ning dalan ku coba. Wis keben kok. Sing ana kecelakaan sing cepet so nulung ya wong sing ngabur-ngabur. Iku wis digawe pangeran. Lah misale negara ge Satpol PP kon njogo tiap sing rawan kecelakaan ya ora kelar bayari. Aku ngabur-ngabur mau paham aku. Tiap orang kecelakaan dadi seksi tukang ngetros rumah. Kali-kali ngergani dene pangeran po. Ngakoni dene pangeran nek ora gelem. Senengane nek Satpol PP jos. Nganggo sistem pemerintahan polisi napa? Kalau pemerintahan jos pangeran luwes jos nek ngakoni kene ora gelem. Wong sering tak iku dinan ndong di dalan-dalan potongan ya ora tau ngritik, ora tau gedeng. Satpol PP paling gratis, paling konten jadi ana kecelakaan dicepen tulung nggih napa? Aku kan sering ganggu nih dalan, ini ganggunya haram tapi itu haram loh kabeh. Hukum mau pukul rata, ya dapat ganggu ya haram, dapat nulung ya apa? Aku kiai jadi eling api, eling LR. Salah aku era kiai eling LR, eling apa? Aku beda aku berkuah. Aku kiai jadi gampang kusnudon. Aku era kiai gampang suut. Ngono juk mulang. Ngono juk napa? Makanya sekarang harus dilatih. Kalau sampean bertetangga, siapa yang punya reputasi sosial yang baik, terutama punya sarana kayak toko yang mudah dihutangi, dipinjemin, itu harus kita hormati. Tunjukkan ke masyarakat kalau kita sebagai tokoh agama menghormati. Supaya apa? Sistem berjalan, sistem sosial yang baik ini dapat legitimasi oleh agama dan memang disarankan oleh tokoh. Malah kiai ini ngerasa kalah saingan. Manten ning donya, aku kiai lah harus dihormati, jajal iku sugih. Dihormati akeh malah piye karep. Yo ono sing model-model nggih pirang-pirang. Malah dadi rival, dadi menapa? Terus kula nggih boten malah ngrasa utang jasa. Saya sebagai tokoh ngrasa utang nopo. Karena sistem ini yang meneruskan kehidupan. Sing menopang napa? Zaman tak ceritani zaman Nabi melarat itu melatih. Nabi nanti lama-lama. Ketemu Sayyidina Ali. Ketemu Abu Bakar zaman anyar-anyaran teng Madinah. Ya anyar-anyaran apa? Iku Sayyidina Ali tak koyo begini. Siapa ning ndi? Kula badhe teng jenengan. Lah napa? Kula nu kelaparan. Mulai 2 hari mun mboten mangan. Nak menawa jenengan gadah kurma. Cara mriki nggih, Bro. Jadi kanjeng Nabi ku rong dino aku 3 dino. Jadi kita nanti tanya-tanya. Akhirnya Sayyidina Ali terus nganggep bahwa Nabi yang sebagai orang yang dituakan, ketuaannya kelaparan. Dia mulai di tengah perjalanan ketemu Yahudi sing lagi ngombah unta. 4 atau 5, penting riwayat. Terus kalian bagian orang Yahudi nembe metik kurma. Jadi gambaran orang Yahudi loro sitok lagi ngombah unta, sitok metik kurma. Jadi Sayyidina Ali, hal lakamin ajirin. Apa kamu tidak butuh pembantu? Orang Yahudi ya, wes ontamu tak umbah. Tiap unta sitok aku kai segenggam nopo. Walhasil untuk 4 lebih untuk 4 genggam terus dibagi ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sejarah Islam yang sebesar ini tahu lewat seorang nabi diselametno tukang buron. Jadi nabi mu gak mati kelaparan, itu barokahe burohe Sayyidina. Podho kiai mu sing alim-alim saiki soal zaman mondok kelaparan barokahe mbok rondo pinggir pondok ngono kere. Ya apa? Orang itu menghormati sejarah. Mungkin SBY, mungkin Soeharto zaman dia militer, zaman tugas di pedalaman, nyawanya pernah diselamatkan seorang kecil, orang kecil. Mungkin orang dia jadi presiden gagal. Pengiran urusan pengiran akan dibodohi loh. Kono oleh lali, tapi nak pengiran kan gak lali. Atau jadi presiden, nah nyawanya diselamatkan Pak Pampers dan sebagainya. Lalu zaman dhisik, mungkin kalau Satpam orang gitu. Saya itu merasakan betul dalam proses hidup saya, proses keluarga saya. Proses guru saya, semuanya pasti begitu, pasti ngalah. Lalu sing nyumbang perang tabur sing tak genggam kurma itu jenenge Abu Uken. Iku ditakoki Kanjeng Nabi. Lho kok duwe kurma? Niku Kanjeng Nabi, Dik dalu. Ini pekerja tukang golek air. Kalau di Mekah itu air kan sangat berharga. Di Madinah itu air sangat apa? Kulo Dik dalu itu kerja. Mendet toyo, mendet banyu. Niku untuk opah rongsok, sing sak sok kula tinggal teng keluarga kangge anak kula, sing sak sok kula betul di jihad. Kurma sak sok kena go jihad. Entuk eko mburok jupuk apa?
Padahal gara-gara perang Tabuk sing menangi gemilang ngalahno pasukan Romawi, Islam nganti saiki. Cara ora Islam wis digilas pasukan Romawi. Iku mau barokahe wong-wong sahabat sanu kurma sing entuk eko ndurah njupuk nguli. Saiki proposal puluhan juta ra ono barokah. Wajar ana wae barokah. Ya ora haram tapi ya ora barokah. Ya ben ora ono hukume. Artinya nek tepat guna hukume rondo bener, nek ora tepat ya. Tapi nek nganti sunat ora, nek nganti wajib hukum meneh. Wis ora ono hukum. Melane ketika peristiwa-peristiwa yang dramatis begini iku kok dinyek wong munafik, nggih. Iku mbek apa ra bakal disepuro senajan to sing njalukna sepuro Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ketika wong munafik ngerti Abu Ukal nggawa kurma sak genggam berjare munafik, inna wa la ghaniyun an pangeran ora butuh sedekah. Mosok sedekah mau sak geng. Lu tenang nih, cara kula pancen penting tenan, sangat-sangat penting. Tradisi menghormati orang miskin sing sedekah sithik. Karena antara orang miskin tentu sedekahnya taruhannya. Kalau terusakan ini masalah. Iku sing iki napa iki satu-satunya dosanya orang munafikin sing ngendikane Allah umpama Nabi Muhammad sing jalukna sepuro tetep ora napa disepuro. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah. Wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Qul naru jahannam asyaddu harra law kanu yaqulun. Fariha bunga sapa al mukhallafun, pira-pira munafik sing kari sangka perang, anta buka sange perang Tabuk. Bimak adi ana ing nggon jagungan-jagungan ing nggon lelungguhane munafikin. Diku uji tegese kelawan lungguh-lungguhe munafikin. Kalau perang khilafah Rasulillah kelawan nyulayani Rasulullah. Ba'da Rasulillah tegese do santai-santai lungguh sawise Rasulullah budal ning perang Tabuk. Wakari ulang padha gedeng sapa munafikun ayi dhewe ento padha siap sapa munafikun di amwalihim kelawan dunya-dunyane munafikin. Wa anfusihim lan awak-awake munafikin. Kita bilillah ing dalam dalane Allah. Maka lan padha ngucap sapa munafikun, eko lan sing ngucap sapa ba'du sebagian munafikun libatin maring sebagian. Latan siru fil haq. Latan siru aja mlayu sira kabeh aja metu sira kabeh takruju tegese aja metu sira kabeh ila jihad maring perang. Fil hari ing dalam musim panas. Kul ngucap sira Muhammad naru jahannam asadu harra. Naru jahannam den neraka jahannam wa asad dulu banget apane harron apane panas. Minta buka tinimbang lakoni perjalanan ning Tabuk. Kalau lamun kote sing luwih utama iku ayat tabuha ing wedi sapa wong akeh ing naro jahannam. Oleh carane wedi bitar kita lufi kelawan ninggal ngari sangka perang. Lawan anu lamun ana sapa munafikin ya guna iku padha paham sapa munafikin. Ya lamun ate kete padha ngerti sapa munafikin dalika mengkono-mengkono iki lah naru jahannam asadu harra. Mata kulaku mongko ora padha ngari sapa munafikin. Panjang aku mongko guyu sapa munafikun kalilan ing dalem wektu sithik di dunya ing dalam dunya ing dalam penguripan dunya. Wal yaqulan nangis sapa munafikun fil akhirati ing dalam akhirat kafiran lan akeh. Jajaan korona dadi piwales dimak lan perkara kanu kang ana sapa munafikin yaksifuna padha nglakoni sapa munafikin. Khobarun utai dawuh panjang aku kalilan kalam khobar halihim saking keadaan munafikin. Bisi ghatil ambi kelawan sifat amat. Fa'ir roja atau wa mongko lamun balekno ka ing sira redaka dite balekno ka ing sira sapa Allah minta buka sing transaksi ila ibatin maring kelompok minggum sang munafikin. Miman bayane sanging wong takollafa kang ngari sapa man bil Madinah tinggal Madinah minal munafikina sing pira-pira munafik. Fata ganu ka mongko njaluk izin sapa munafikun ka ing sira lil khuruji maring metu. Metu maka sertane sira ila ghuswatin ukhra maring perang sing liya. Aku mongko ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin lan takhruju ma'iya abadan. Lan takhruju ra bakal metu sira kabeh ma'iya serta ingsun abadan ing dalem selamat. Walan tuqatilulan ora bakal merangi sira kabeh ma'iya serta ingsun aduan ing musuh. Innakum satene sira kabeh krodi tumrido sira kabeh bil kuudi kelawan lungguh ora terlibat perang awala marraten ing kawitane keadaan. Pakudu mongko lungguh sira kabeh ma'al khalifin serta wong sing kari kabeh.
Ayo mutakhallifina dikese sing kare kabeh alul goswi sanging perang minan nisa sing pira-pira wadon wasibyan lan pira-pira cilik wa ghairihim lan liyane sibyan lan nisa. Walama sholalan semangsane kepengin nyolati sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alab ni Ubayyin ing atase Abdullah bin Ubay. Alab ni Ubayyin ing atase jenenge niku Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik. Tokoh munafik lah pas mati niku Nabi sempat hendak ingin nyolati. Ketika Nabi hendak nyolati nazala tumurun apa dawuh wala tusolli ala ahadim minhum mata. Pokoke Allah mbek munafik ku bodhek tek ngamer. Tekan Nabi yo sepuro yo ora bakal disepuro. Ape nyolati nggih boten parah. Wala tusolli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ngati wong suci minhum sange munafik. Mata kang mati sapa ahadin min. Aja nyolati wong munafik abadan ing dalam selawat wis nganti sok ben wong munafik aja geman salat. Wala takum lan aja jumeneng sira ala kubri ing atase kuburane wong munafik ala kubri ing atase kuburane ahadim minhum. Tidak nen krana kepentingan mendem au ziaratin atau kepentingan ziarah. Innahum sate munafikun kafaru ngafiti sapa munafikun billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa ma tulan padha mati sapa munafikin wa hum munafikun fasikun ay fasik kafirun atik kafir kafir. Wala tu'jibka amaluhum awladuhum lan aja gawokno ka ing sira Muhammad apa amaluhum apa dunya-dunyane munafikun wa awladuhum lan anak-anake munafikun. Innama yuridu an sing ngersakno sapa Allah wa ayu atiba mento nyiksa sapa Allah ing munafikin dia lan amwal dunya ing dunya. Wa tadakola ilang takut jadi silang apa anfusu nyawa-nyawane munafikin wa hum munafikun kafirun iku kafir kafir. Wa ila unjilat lan nalikane den turuna apa surat apa siji surat to ipatan tekse siji kelompok menal Qur'an sanging Qur'an. An aminu kelawan kitab yen to imano sira kabeh billahi lan Allah bi an aminu billah wa itu lan jihad sira kabeh ma'a rasuli sertane utusane Allah. Isa dana moko pamit ka ing sira sapa ulut tauli sapa wong sing duwe kemampuan. Dulina tekse sing duwe kemampuan mungkin sanging munafikin. Dikon jihad cepet-cepet pamit. Waqalu lan padha ngucap sapa munafikin zarna lakum alqaidin. Zar ninggalo sira Muhammad na ing kita. Nakun mongko ana kita alqaidin sertane wong sing ning omah-omah kabeh. Rodo padha rido sapa munafikin biaya kunung gambare ana sapa munafikin ma'al quality sertane wong sing ning omah kabeh. Jamu khalifatin. Ayin nisa tegese pira-pira wong wadon Allah tirupane wadon takolak nakang ari sapa lati fil buyuti ing dalem omah. Waktu pialan dencak, dicap elek maksudnya difonis elek, apa ala kulubi mengatasi atine munafikin. Fahu mongko tak utai munafikin lah kohuna iku ora padha paham sapa munafikin al khaira ing kaapian. Lagi ini Rasulullah tetapi ini utai Rasul waladina lan akeh amal kang iman sapa ladina ma'u sertane Rasul iku jihad padha jihad sapa ar-Rasul waladina amanu ma. Di amal kang pira-pira dunyane napa ar-Rasul lan aladina ma'u anfusihim. Ulai kau temukon Rasul lagu ini tetap bagi ulai ka al khairatu te pira-pira kaapian fik dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ulai kau temukon kabeh ya ulai kayu al musyrikuna sing bejo kabeh al faizina tegese sing bejo kabeh. Ada nyediakno sapa Allah lagu maring ikilah Rasul lan alladzina amanu ma. Jannah dening pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha sing ngisore jannah palan haru pira-pira kali. Khalidina khalilan kabeh yang dalam jannah. Jadi kau temukon kabeh iku al-fauzi ku jalan al-azimu ingkang aku. Wajah alan teko sapa al-muazziruna pira-pira wong sing njaluk alasan, njaluk persaben utawa njaluk dimaklumi gitu cara. Fi gomita wa ni gomita fil asli fil ayil mu'taziruna tegese wong sing njaluk alasan kabeh. Di maknal ma'dzurina kelan nganggo maknane wong sing dikai alasan. Wa quriya bihi minal a'rab. Saya biro-biro sing desa ilan Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yudana boy bin kaidin sapa lagu. Ilku ucing dalam lungguh uzrihim krana uzure wong akeh. Fadina moko ngidini sapa kanjeng Nabi lagu maring Arab. Wa dalam lungguh sapa aladina wong akeh kanjeng bukan mendustakan sapa ladina Allah ing Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Fidia iman ing dalam nyangka iman bin munafiqil Arab sanging pira-pira munafik wong desa alim masjid sanging teko itidar mari njaluk argumen njaluk dimaklumi njaluk alasan. Saya sibuk bakal mekenani alladzina kafaru ing wong sing kafir mensum sanging munafikin apa azabun apa siksa alimun ingkang larang. Laisa ora ana kewajiban wa ala du'a laisa ora ana kewajiban perang ala du'a ing atase pira-pira sing lemah kasyu kaya dene pira-pira sepuh.
Wal alal mardolan ora ing atas wong lara kal ami kene kal ama go dene wong sing buta wa jamna lan sing lumpuh. Wala alal ladina lan ora ing atas wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina. Ma ing apa ayun sikuna kang lakon infak sapa ladina fi jihad ing dalem jihad. Apa sing ora ana harajun, apa dosa ismun tegese dosa. Takhallu fi ing dalam ngari an bisa jihad. Ida nasahu nalikane njaluk nasihat sapa wong akeh lillahi maring Allah wa rasulih lan utusane Allah. Fi hali qu'udihim ing dalam tingkah lungguhe alladzina. Fi adamil irjaf lan ora anane keangkuhan nggih. Wa tasbit lan napa ngendon-ngendoni perang. Wa taati lan ora anane taat. Ma'alal muhsinina bin sabil. Ora ana iku ing atase wong sing apik bidalika kelan mengkono-kono kabeh. Min sabilin saking dalan penghujatan historikin tegese dalan bil akhirati kelan den ala. Wa wa utawa ghafurun dan sing nyepura lagu maring wong akeh sing ana uzur tenan misale kopok picek rahimun tur welas bihim kelan wong akeh kita siati ing dalem ngekeki kelonggaran. Wala ala ladina lan ora ing atase wong akeh idama atau kanalikane nekani sapa ladina ka ing sira Muhammad li tahmilahum supaya nanggung sira Muhammad hum ing alladina. Maka sertane sira ilal qasi maring perang. Wa hum te wong akeh sing njaluk ditanggung nabi. Ditanggung kepengin perang kesanging mlarate. Iku sabatun iku wong papat, wong 7 minal ansor. Sabatun wong 7 minal ansor saya sahabat ansor. Wakila Banu Mukrim. Utawi alladzina idza ma atau kayu Banu Mukrim. Kulta mongko ngucap sira la ajidu ma ahmilukum alaih. La ajidu ora metu ingsun ma ing perkara ahmilu kang nanggung ingsun kum sira kabeh ali ngatas iman. Tawallo padha mengo sapa ngake jawab ida insara putih tegese mengo sapa ngake. Wa ayun rumutawi mripate wong akeh iku tapi dumini apa ayun tasilu tegese mili apa ayun minat jami saking napa mata air saking air mata nih. Saking air mata hazanan kron susah. Li ajli Allah itu. Krono yen ora metu sapa wong akeh mak ing perkara yen sikuna kang nglakoni sifat sapa wong akeh jihad ing dalem. Menurut terang nomale masalah niki kaitane sedekah kalian perang tabung. Napa ayat iki. Walhasil ngeten nggih, geopolitik saat itu ngeten. Geografis Mekah Madinah itu kan transparan karena pakai padang pasir nggih. Pokoke geografisnya apa? Transparan. Karena transparan ini pula setiap saat itu antar musuh itu saling menikah. Ini ruang tenang, saling apa? Sehingga Nabi sendiri itu dijaga karena tentu objek utama orang kafir itu kepengen nyulik sinten kanjeng. Ini ruang tenang. Sistem pertahanan yang transparan itu tentu susah. Nah, di Indonesia ada wonten gunung, wonten gua, tengah Arab juga pada pasir transparan. Karena Nabi itu punya sahabat yang loyal, maka musuh ini intelijen musuh itu tidak bisa nyerang Nabi. Akhirnya apa? Musuh-musuh itu pinter, manfaat wong munafik sing oleh seneng Nabi pas-pasan. Kon golek informasi tentang kelemahan Nabi sing disebut wa fikum sama'una lalu. Di antara kamu sahabat itu terselip mental-mental munafik yang nanti menginformasikan kondisi Nabi, diinformasikan ke orang-orang kah? Mana Allah mangkel tenang itu munafik, mangkel tenang. Mergo beberapa kali perangnya Kanjeng Nabi kalah itu ulah trike wong munafik. Termasuk perang Uhud. Perang Uhud itu marai kalah, piye wae tetep faktor trike wong munafik sing kong kali kong tau wis mengadakan rekayasa mbek wong kafir. Jadi ngene carane, nyerung Yahudi itu pinter-pinter. Wong munafik Abdul bin Ubay bin Salul niku ora melok perang Uhud, melok berangkat. Misale jumlahe 1000 wong munafik 300. 300 sangka 1000 ora wis meh 30% gitu. Gitu. Sepertiga. 300 sangka 1000 wis meh sepertiga pasukan. Melok berangkat. Niku ora ngajari munafik. Kesannya loyal. Barang wis berangkat ke medan perang wis berkecamuk, dia mulai. Wis dia mulai itu nunjukno gak solid. Akhirnya wong Islam sing 700 yang mengira pasukan solid mulai mama. Kanca mulai ambil melok mulai. Jadi 300 sing terprosedur
mempengaruhi wong liyane. Padahal ini sing 300 wis memang dikondisikan demikian oleh orang-orang kafir, oleh orang munafik. Akhirnya pasukan kocar kasih. Misalnya 300 sing 100 ambek Nabi gue ning sore gunung, gue ning tengah gunung, gue dhuwur gunung. Pasukan ketika ini mulai kan koordinasi militer kan rusak kabeh. Lah pas rusak iki Nabi nemen-nemene diserang wong kafir zaman iku Khalid bin Walid dereng Islam. Termasuk sing kecelakaan akhirnya saya Hamzah dari apa? Kecelakaan. Wes mulai pas mulai pas perang berkecamuk. Nah, mulai durunge karuan jelas urung perang mulai. Ora mulai pas. Lah pas perang berkecamuk artinya gaji Nabi ora ketok ning dhuwur gunung, gak jelas. Bujek ora jelas. Lah ben mulai dari wong munafik. Lah kok mulai? Ya kita perang demi Muhammad, kita Muhammad mati. Wah, akhirnya sahabat malah grogi. Malah parah sahabat yang imannya pas-pasan itu malah turun melak mulai. Akhirnya gosar. Akhirnya ada sahabat-sahabat yang teguh pendiriannya kata Sayyidina Ali. Inkana Muhammadun qad qutila fa inna nansuru dinallahi fa inna nuqatilu li ajlillah. Bukan Muhammad matilah kita perang demi Muhammad, demi Allah. Kenapa pas kejamuk perang mulai? Muhammad itu mati. Kita perang demi dia mati terus demi Allah. Oh tak kasih. Kalau boleh muat kalau munafik tak ngambil sampai disebut garkil asfalin apa? Benar, neng kerain rokok. Orang tahu bener sama ngane apa bener. Capek preman. Jadi nak orang bener gitu orang bener itu capek, tapi nak bener jebule orang bener itu parah. Paham ya? Mulane medeni wong munafik. Kita dhewe munafik ora jelas. Mergo ciri utama munafik sawangane bener lho, itu harus beri catatan. Sawangane bener maksudnya mbok sawangane kiai, mbok santri, mbok mulang karo pokoke ciri utama munafik sawangane bener. Sing mari repot cirine ada ono sawangane bener. Jebule kurang di perang Uhud itu secara teori militer sing mari kalah tetep trike wong munafik. Padahal Nabi secara strategi militer sudah benar. Nabi ngambil posisi di atas gunung. Para pemanah nggak boleh turun dari gunung, macam-macam. Tapi ketika koordinasi ini sudah final, perang berkecamuk, wong-wong sing diplot ning kene dibeli wong munafik do mulai. Wis mulai golek ro iso nak Muhammad terbunuh. Wes kalang kabut. Pas kalang kabut iki Said Hamzah bengok-bengok lupa menjaga diri. Halum ilayya, ayo naik ke gunung. Pas Said Hamzah koordinasi itu, beliau tidak cukup siaga. Akhirnya ditumbak Wahsi sangka belakang, akhirnya kabur. Wahsi wong Habasah. Wong kulit hitam, wong Afrika. Wahsi dijanjeni Hindu, ini iku budak. Ning Mekah dijanjeni. Kowe engko nak perang, sik ana balane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe targetem sitok Hamzah. Dari Wahsi ketika ditanya Nabi piye asal usule kematian Hamzah. Wa kuntu rajulan habasaiyan qallama yuhti'u ayyarmiya. Saya ini wong desa pedalaman Afrika. Saurip-uripku manah manuk, manah pitik, pokoke manah buruan. Jadi aku nak manah ra tau mleh. Di mana mbek tumbak niku kados film-film kuno. Wahsi diambisi. Ketika Said Hamzah mau dipanah itu dalam siaga perang gak wani. Juga Said Hamzah stabil. Gawa pedang, gawa tameng. Gara-gara koordinasi militer tidak sesuai rencana, Said Hamzah melok kocar kasir. Iku akhirnya Said Hamzah gak gawa tameng, pedang diselekno, mau ngomongno he para sahabat halumu ilayya. Wada fi'an Rasulillah, ayo naik ke gunung dan kawalah Rasulullah. Ini mestinya kondisi perang orang siaga satu, tapi akhirnya malah ngumumno. Hasil pas saat itu dibunuh kalian cinten. Wahsi karena perjanjian ini si Toto, aku tertarik mateni Hamzah, yura krono gedeng, yura kemudian pokoknya aku budak ditugasno kompensasi ini dimerdek. Barang Hamzah mati karena Hamzah dhisik sing mateni dulure Hindun dendam terus didudah awake di kunyah-kunyah napa jantung. Hindun dendam paman-paman ini zaman perang Badar di pateni sinten? Ada jadi itu satu musuh satu. Paham? Tapi ku piye wae kocar kacire perang Uhud gak lepas sangka strike wong napa? Iku.
Perang Tabuk akan mengalami hal yang sama. Kocar kasire perang Tabuk umpama ora konangan awal yo faktor wong. Ana wong mangkele sapa. Lha sing sudah kok akeh dikomentari riya, sing sithik dari ora butuh. Ora tau bener munafik. Paham. Mane jo gembar repote munafik alamate iku wong e sawangane bener tapi salah. Repot to alamat. Mane sing sawangane bener terus pemeriang. Ke diri munafik sawangane bener. Dibere napa?